tatkala narpa Kresna tan tulus anyokra ring resi para Jahnawi Suta Kaka Prabu wiwit kala wingi namung kendelan kewala. Iya. Sapa sing ora bingung rasane? Bingungipun menapa namung perkawis mendranipun Setyaki ora mung perkara Setyaki. Si Adiki krungu pawarta apa ora? Pawartos menapa? Lho. Kupingku kuwi gatel pendak-pendak krungu ana pawarta Janaka arep rabi meneh. Biyen nalika Partakrama pun Kakang wis mampang-mampang nganti gawe geger kaya ngene. Weling ora? Kowe njodokke Permadi karo lara ireng tanpa taren karo pun Kakang Mandura. Moko aku wis kebanjur dotong-dotong gawa Burisrawa. Menawi ingkang sampun menika mbok inggih sampun. Ya sampun-sampun piye nek ketemane kaya ngene iki? Adimu wadon lori ireng sak jeke urip ngerti larani atine. Kowe timo. Karo meneh piye? Pawarta sing tak tampa jarene Janaka kuwi seneng karo calon sing disenengi Setyaki. Wong piye? Nggih mboten napa-napa. Ora napa-apa piye? Apa-apa ora apa-apa. Kakang Udawa meneng kok. Nggih. Menika rak namung panjangka ingkang dipun jangkah. Inggih menawi ingkang Maha Kuwasa marangaken menawi menika tetep dados jodhonipun Setyaki rak inggih mesti Janaka mulih nglenthung. Bagus ndi? Lah iki bagus Permadi. Lah iya. Monggo wong wedok ki nek roh wong lanang kaya ngono sapa sing ora seneng? Putih. Awake wiwing. Iya. Kuwi upama inten Barlean Yakut lan liyane. Dhuwur dhewe iki Barlean, sak ngisore inten banjur sak ngisore meneh Yakut. Menawi Yakut menapa kuwi wis becik apik. Sapa sing weruh Janaka ora bingleng-leng kenganglangan. Rasane wadon tak weruh. Yen to nganti iki mengko bakale Setyaki wurung garwa. Trirasa ngono lho jenenge sing disenengi kuwi. Inggih, nang nyatanipun Setyaki kemawon sak mangke malah mboten wonten turta ora nganggep karo Ratu Ndarawati. Mongko Setyaki menika wongmu ngono. Ya. Ning serek aku. Wongku kuwi kur Pragota karo Prabawa. Enengi kur kuwi. Bueng dina kuwi. Siji geduren, siji kecendheken. Lah iki larat sing kados pundi? Aja kados pundi piye? Iki Janaka ya kudu digoleki kon ngurungke karepe aku ora seneng yen to adikku lara ireng mung dilarani ati sak teruse. Lah nggih sampun. Menekaken tumrap kula baku menika kedah ngupaya Setyaki. Ya, ning Janaka kudu dielekke. Kowe kudu ngelekke. Inggih, mangke kula ingetaken menawi pinanggih. Ora mung ketemu kudu digoleki. Anggenipun madosi digoleki Janaka sik. Yen Janaka susah ngendhake kekarepane ora ngrusui calon bojone Setyaki.
Mengko Setyaki mesti bakal entuk gawe. Oh ngaten nggih, monggo kula derek. Mawiknan gegrumbel mewah kayugung kaya ngreksa lungguhe Sang Setyaki laku brata ing apit sila prebata temah katon wingit manekung kunjara nafsu sumunar cahyane padhang anelai saksane mangke ana gluduk jumedher kilat amblah mendung katon cumlorot saking antariksa anenggih Sang Hyang Jagatnata hanjok saking wiyati Palukon lakuning lekas ugi tolinuting hitung ilahing awik namastu namasidam ulun ingkang ngejawantah Setyaki aduh pukulun Sang Hyang Jagat Giripati sungkeming pangabektipun Wresni Wiramugi kunjuk wonten ing sandhap cenela paduka pukulun ya Wresni Wirawulun tampa gawe bombong tiasulun pengestulun tumuli tampanana Setyaki kawula nuring ngestuaken dawuh kapundhika jimat paripih mugi handayanana kasantosan pukulun rawuh paduka menapa saking agenging dodosan ingkang sinandhang dening Wresni Wirapukulun Setyaki banget nggonmu mesu brata mangun tapa nganti gawe gara-gara sejatine apa ingkang sira gayuh kasektenira wis ngidapi-dapi kaprawiranmu wis memunjuli banjur apa ingkang kok karepake Setyaki duh Pukulun kula mboten pados menapa-menapa Setyaki namung ngudi meneping raos weninging pamikir inggih awit pinten-pinten pepalanging gegayuhan kula anggen kula sampun dawahaken raos tresna dhateng Yayi Dewi Trirasa wanodya ingkang kula tresnani cinidra mengsah mewah kathah ingkang sami ngayunaken Pukulun Setyaki kula wonten dawuh apa sira wis percaya yen to menep rasamu wening pamikirmu bisa katekan apa ingkang dadi gegayuhanmu Pukulun tumrap Setyaki saklebeting raos wening kula badhe saged mulat sarira lire piye liripun mulat sarira kula maos kawontenaning gesang kula satemah saged naliti sedaya kekirangan lan pengapesan kula yen wis weruh kekurangane lan uga pengapesane dhewe banjur rumangsa yen to uripe ora duwe daya tumuli cilik atine yen wis cilik atine banjur ora percaya lamun gegayuhane bisa kasembatan waduh Pukulun nyuwun pangapunten menika malah dawah kosok wangsul tumraping Setyaki
Kosok balen piye? Ih, pukulun. Kanthi meneping raos badhe tuwa gregeting gegayuhan. Kanthi kencenging tekad awit sedaya budidaya ingkang katindakaken boten sanes namung adhedhasar pamikir ingkang wening sarta sumarah dhateng purban ingkang maha kuwasa. Mila menawi kebentus boten badhe gela menawi nrajang pepalang. Kula boten badhe nyimpang pukulun. Dewa-dewa nyukata marang sureng prangodahan arum-arum ngendhan wing ngawiyat narada ngepalani Jawata wong ilahing Setyaki kula wonten dawuh tekatira wis linambaran weninging ati kowe tak jajaki rembug dasare anggone mertapa nganti kaya mengkono wis gedhe lelabuhamu tumraping kautaman mula tampanen bebungah saka ulun wujuding pusaka loro ya kuwi sepisan gada wesi kuning angka loro panah jenenge Kyai Naga Banda minangka dadi handling jurit Setyaki. Atiku tanpa upama wah sumunar mawa cahya wah gegaman kadewatan puhulun ngaturaken panuwun